Cakropala kang tumingal Rang campo samya medali lir kathit wileting kota danyanggung mangunjang niti wus ngancik wanci ratri jumbuh lawan weking tak jongko aja nganti kawis tara nggonku nlusup marang pesanggrahan Swelagiri ngregemeng nganti kaya gunung akehing para munyuk ingkang padha ngaso lan padha mundur saka ing peperangan. Ya, ora ngerti tekani Raden Indrajit putra Ngalengka atmajaning Sang Prabu Dasamuka. Kena perbawaku, kena daru beksi wisa racun ingkang ndak tamakake ora padha tekaning pati. Aja dundang putra Ngalengka. Punapata mirah ingsun prihatin waspagung micil tudatan wa karya sengkang rinemegan Gusti. Ana apa, Tru? Iki kok dadi ana kahanan sing elok-elok ya, Gong? Lah piye? Munyuk pirang-pirang sing maune ting cruwet sing maune kaya padha seneng-seneng merga iso menang ngasorake prajurit utawa senopati saka negara Ngalengka. Kok iki do ting glethak. Monggo iki turu apa semaput, Gong? Ketoke kok do bal-balan. Bal-balan dukung mboten. Awon stok lekaran kok bal-balan. Kowe iki mripatmu melek apa merem? Nek ngene iki mesti semaput apa tekaning pati, mengkari dicek. Nadine isih ana apa ora? Sapa? Nardi. Nadi kok nganti Nardi. Isih ana apa ora? Atiliki kono didemeki dadane iki ana keketeking jantung apa ora, Gong? Ya. Wah, Gong. Wis genah. Kowe golek horen, diumumke nek iki ana lelayu. Tapi Jaya Anggota telah meninggal dunia dengan tenang. Gong, iki wancine ora gojek. Ayo mlayu. Matur ngesahi suwun Ndara utawa sinuwun Prabu Ranggajaya utawa Kapi Sugriwa. Iki tanggung jawabe piye? Kok ana munyuk doting blasah. Iki kaya ana racun sing diserot lumantar angin, lumantar samirana kok nganti do kaya ngene kanane. Lho, Galo Gong, saya oke Galo. Walah, jan wis ketiwasan iki nek ora mlayu. Yo Gong, yo. Wonten menapa iki Lurah Petruk? Iki Sugriwa to? Iki. Lapor ana kanan sing edapi-dapi. Lho, wonten menapa? Ki menapa jenengan ndika ki Lurah mlajar-mlajar? Lho, buluse metu to.
gawa uthik. Ayo kowe iki kurang ajar. Wangine metu kok. Maha. Kethek-kethek Swela Giri ora ana apa-apa. Ora ana sing nibani gegaman, ora ana sing nibani apa-apa. Pokoke ngerti-ngerti padha ting gletak. Sajake kaya Katriwandan gedhe-gedhene tekaning pati. Ndara Sugriwa, weh ladala, wah ladala. Anoman ning ndi Wetro? Anoman ndi? Bumi kunjang ganjing langit kelap-lawaton lir kincanging risang mawe gandrung Anoman wonten timbalan Petruk matur yen to Wadyabala Swela Giri akehing para muyuk kang padha tekaning pati mongko tanpa sabab lan jalarane nganti mblasah kaya babatan pacing kepareng paduka paman sawana nyang pakuwon matur marang Sinuwun Prabu Rama Wijaya babagan perkara iki kepiye mungguh apike tekana mungsuh ingkang Rajang Wanci bengi yen perlu njaluk tanggung jawab karo Gunani Bisana. Lho niki ngestakaken dawuh paman. Barataya apa? Merena sumebang wangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene dungane engkung lir wusing pene panca
Hyang Agung muga ngayomana marang panjenenganing sun sakula wangsa Wanara. Yayi Gunawan, nggih wonten timbalan ngadhawuh Kanjeng Diwaji semban kula. Saguguring senopati saka negara Ngalengka ya ki Kadangira. Satra ing panglegur gangsa Raden Kumbakarna. Saka panggehaning sun kaya wis caket panjangkaning Prabu Rama Wijaya nggone kapanggiya kelawan memani ing penggalihku yaiku Rekyan Warasinta. Nuwun mapunten Kanjeng Diwaji semban kula. Estunipun tasih wonten jejonggol negari Ngalengka ingkang sakmangke dereng madeg senopati inggih menika setunggal. Anak kula pun Indrajit angka kalih inggih menika Kanjeng Koko Prabu Rawana piyambak. Mila kula nuwun sewu. Mboten ateges kula menika anyes dhateng kekiyatanipun Kanjeng Sinuwun Prabu Rama Wijaya babar pisan mboten. Namung menapa mboten langkung prayogi menawi langkung prayitna tuwin ngatos-atos ngengeti saya caket Kanjeng Koko Prabu Rawana inggihipun madeg senopati ngrabasing para wadyabala Wanara. Sinuwun Prabu. Miat langening kalangwan aglar pandan moncartina lir kekonang sulem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasari mangsa katiga. Apa kang dadi aturira Yayi Gunawan? Sayekti saya muwi kekuwataning pun Kakang Yayi luwih prayoga semenia sawetara senggana wonten dawuh. Ana parigawe apa semengko praptanira ing pesanggrahan maragake matur marang panjenenganing sun senggana Diwaji semban kula. Wanci dalu wancinipun para wadyabala Wanara sami ngasuh tuwin mesanggrah. Dumadakan tanpa kanyana-nyana miturut aturipun para Panakawan miwah aturipun para Wanara. Kathah sangganing para Wanara ingkang nandhang katriwandan tuwin pejah. Ketingalipun wonten ingkang angabah-abahaken wujudipun inggih menika daru beksi, wisa, racun lumantar lampahing samirana. Satemah kathah Wanara ingkang samya katriwandan mekaten menggaturipun ing abdipun Anoman Sinuwun. Yayi Gunawan miturut penemuning Si Adi kepiye? Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana nitik kawontenan tuwin panggrahitanipun ingkang rayipun Gunawan. Samangke Ngalengka sampun ngetoni senopati inggih menika mboten pangling. Menika pangreka dayanipun anak kula pun Megananda inggih pun Indrajit. Ingkang ngabah-abahaken daya kasektenipun satemah kathah Wanara ingkang nandhang katriwandan tuwin nandhang pejah. Sabanjure kepiye? Langkung titis tuwin prayitna paduka Kanjeng Koko Prabu sumangganipun paring dawuh sinuwun semban kula. Senggana wonten timbalan sinuwun. Mara dina iki sira ingsun utus ngupadya wujuding Ranlata maos sandi ing mapananing Gunung Mahindra. Golek ana dikongsi ketemu, yen wis ketemu tumuli aturna marang panjenenganing sun. Ya ming wujudan tetuwuhanku ingkang bisa gawe srana waluyaning para wadyabala Wanara. Aja bali lamun durung ketemu ingkang Den Upadi. Nun nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono.
Kron dedel gayung akasa sira risang Ramandaya pati bingung bingeleng kenganglangan Sang Anoman dupi nampi dawuhipun nenggih sesembanipun Sang Marteng jagat Prabu Wijaya kinen ngupaya Ranlata mau sandi panggesanganipun para wadya Balawanara parandene sampun miling-miling anjejangkung angulari dununging ponang tetuwan parandene dadan saged manggihaken gempong Sang Senggana ya Sang Anoman sigra matek aji Tiwikrama den bedol Gunung Mahendra sampun prateng witing naga sari mulat mangandhap katingal sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadah wadana menapa dipun ngendikaken Gusti kula ingkang sinuwun ingkang abdi dereng saged dungkap wujuding Ranlata mau sandi mila samangke gempung raos sing manahipun ingkang abdi pun Anoman tumunten Gunung Mahendra kula aturaken dhateng ngersanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Rama Wijaya sumangga dipun badhe aniti priksa babagan inggih menika tetuwuhan ingkang kinarya srana waluyanipun para wadya Balawanara diweji Mahendra sun lebur sawetara ingkang sisa amung wujuding Ranlata mau sandi Senggana iki wujuding ketuwan ingkang bisa ngusadani cintrakaning para wadya Balawanara Raden Anoman tumunten Ranlata mau sandi menika kula aturi angasta dipun borehaken wonten angganipun wanara ingkang sami katriwandan mangke saged paluya nirmala temajati jati temamulya Raden Anoman nggih ngestaken dawuh Raden Gunawan
bala Pandhawa ya gumulung mangung siring sata kura kambaung nggih. Raden Anoman, Raden Gunawan wonten dawuh. Kula aturi mas paosaken wonten ing antariksa. Wonten wewayangan ingkang ketingal mider-mider. Angulati dhateng pesanggrahanipun para Wadyabala Wanara. Nggih. Menika sesilnanipun anak kula pun Indrajit atmajanipun Kanjeng Koko Prabu Rahwana inggih Kanjeng Koko Prabu Dasamuka. Ingkang nyolong lampah ing wanci ratri. Lah candhak dening Anoman mati kowe Indrajit. Kaya kilat kesit pindha tatih tindahipun ngantos nglangkungi samudra minglar saka Wadyabala Wanara gog lajare ngginakaken cara wanci dalu gagar wigar tanantuk karya Wadyabala Wanara ing padha tekaning pati bisa waluya nirmala temah jati nganti aku kadenangan dening Paman Wibisana tumuli diwoyak dening Senopati Gembong Mangliawan Si Anoman. Lah ora pun matur lho. Napa-napa niku lek ditindakake kanthi cara culika mesti ora bakal iso kelakon ya Lung. Iki mau wis metu saka kampuh, wis mlaku barang kok isih turu to. Edan tenan kok cah siji iki. Niku. Mula nek cara kula nadyan sampeyan nggunakake srana pengabaran lelara racun sing mlaku lumantar samirana ning nyatane mriko iso gawe tamba sarana wujute Ronlata Maosandi sing thukul teng Gunung Mahendra. Nika wujude tamba sing pancen enten teng tanah Jawi lan niku lho apike enten riku niku. Lah nek cara kula nek pancen sampeyan niku netepi jiwaning satriya magut senopati ya sarana satriya ngetokke dada lanange. Aja wanci dalu ditangguh sesuk-esuk nek pancen wani tenan diadepi. Oh, nek cara kula ngoten. Aja mringkus kanthi cara licik satriya putra ratu Gong Binathara, putraning Prabu Dasamuka. Maju perang kok wanci bengi nek cara kula ngisini-sini. Sesuk-esuk ditanjake nek sampeyan ajeng ngetokke kekuatan sampeyan.